Ida kana tetkalane ana sapa abdu kawula iku mutalabisan lagi ngalami. Mutalabisan iku makna asline menyandang. Mutalabisan menyandang. Wong Jawa menjalani sesuatu itu disebut penandang. Jadi nandang susah. Jadi nandang susah itu artinya nyandang. Nyandang itu pakai memakai, memakai atau itu tadi mengalami. Apabila seseorang itu mengalami bihalin kelawan keadaan min ahwali dunyahu, saking piro-piro keadaan dunyane abad, orang yang sedang mengalami situasi duniawi, wakanalan ono iku lahu kedue abad fiha ing dalam soal dunya apa sing ana suhlun kesibukan karena dia sedang mengalami urusan duniawi, lalu muncul kesibukan yamna'u kang bisa nyegah apa suhlun hu ing abad nyegah minal amali saking amal bil amali sholihati kelar pira-pira amal soleh, karena dia sibuk mengurus dunia sampai dia gagal menjalani amal soleh. Mergo sibuk seneng-seneng, sibuk delok TV, sibuk sinetron, sibuk dolanan, sibuk pokoknya sing ora bangsa ibadah, menghabiskan waktunya sehingga dia tidak bisa menjalani amal baik. Lalu wahalalan menunda, memindah. Ahala ini memindah sopo mang abad dari kala amala yang mengkono amal sing gagal mang dipindah ala farohihi ing ngatasé senggane abad mintil kala amali mintil kala azhari saking mengkono kesibukan dunia. Dia menunda setelah rampung, longgar, senggang, dia mengatakan akan merencanakan akan beramal yang gagal tadi itu. Wa qala lan ngucap sapa abad idza tafarraqtu amiltu. Ngono biasane. Idza tafarraqtu tekalane wis longgar sapa ingsun, wis senggang sapa ingsun. Amiltu moko amal sapa ingsun. Soale wis senggang aku tak ngamal. Maka cara berpikir demikian ini fadzalika utai mengkono memindah amal, meninggalkan amal lalu menunda kepada kesenggangannya. Penundaan yang demikian iku min ru'unati nafsi saking bodone, saking kumprunge atine abad. Orang dunia ini sebenarnya orang bodoh. Waruna tu apa ta ru'unah kuwi? Ru'unah tu ta maknane ru'unah iku dorbun macam model jenis minal hamakoti saking kebodohan. Ru'unah itu satu jenis kebodohan. Nah kok diarani kebodohan itu gimana? Dari sisi yang mana? Wa hamakatuhu utai kebodohane abad iku min wujuhin saking pira-pira dalan. Jadi semua segi yang dia pertimbangkan itu semuanya menunjukkan kebodohan itu. Nomor siji kebodohannya adalah al-awalu utai kang pertama. Yang dimaksud bodoh itu bodoh sebelah mana? Dari sisi yang mana disebut bodoh? Yang pertama isaruhu oleh mentengno abad adunya ing dunya alal akhirati ngerekno akhirat. Jadi dunia dianggap penting, didahulukan. Isar itu bahasa saiki prioritas, memprioritaskan dunia lalu mengalahkan akhirat. Akhirat itu gak penting. Salah satunya karena dia menganggap akhirat itu akhir, dunia itu awal. Ya, awal ya harus diawalkan.
akhir ya harus diakhirkan. Itu sebenarnya seperti benar. Itulah kebodohan yang menipu juga. Jadi sing dhisik didhisikno, sing guri digurehno. Itu kayak bener. Tapi sajane ada satu pertimbangan yang gak dimasukkan ke situ. Apa? Dhisik didhisikno, guri digorehno iku lek padha. Saiki tak kai dhuwit 1000, saiki tak kai dhuwit 100.000, sesuk tak kai dhuwit 100.000. Milih saiki apa milih sesuk? Milih saiki, mergo padha. Padha 100.000 nih, saiki 100.000, sesuk ya 100.000. Maka milih sing dhisik apa milih sing keri? Nah, itu normal, itu bener saja. Tapi lek kowe saiki lek njaluk saiki tak sekei 100.000. Tapi lek kowe gelem sesuk tak kei 1 juta. Ya milih ndi? Milih ndi? Udah wong bener ya milih sesuk. Mas yo mundur tapi regane luwih larang. Sajane iku wong cerdas milih mesti milih sing luwih apik. Sing luwih apik utawa ngene. Kowe saiki tak kei 1 juta. Sak jam tok ae tak jaluk. Tak kei 1 juta, sak jam tok tak jaluk. Tapi lek mbok tampa sesuk peken terus. Ya 1 juta ya. Milih ndi kowe? Nggih. Milih sing sesuk terus kok. Sing saiki wis sak jam tok. Jadi wong sing sadar mengenai harga dan nilai dunia itu nggak ada harganya. Dunia itu nggak ada harganya. Meskipun wakeh tapi sementara. Paling suwe ya 100 tahun lah zaman saiki. 90 tahun itu sarang-sarang. 90 tahun. Tapi lek ning akhirat iki ora nontek. Monggo apa isih ditambah meneh akhirat kuwi luwih larang. Jadi memprioritaskan dunia mengalahkan akhirat iwalai salan ora ana apa hada iki isar. Iki isar dunia iku min sya'ni uqala mukminin termasuk lakone wong pintere wong mukmin. Orang mukmin yang berakal, orang mukmin yang cerdas nggak mau mementingkan dunia karena itu tadi dunia itu murah, akhirat itu mahal. Wa utawi isar utawi memprioritaskan dunia iku khilafuma nulayani barang. Iku khilafuma nulayani barang tolaba kang wis merintah sapa Allah Gusti Allah minhu saking abad. Tolaba Allah minhu saking abad. Karena mementingkan dunia itu melawan atau berlawanan dengan perintahnya Allah. Qala dawu sapa Allah taala bal tu'siruna al-hayatad dunya wal akhiratu khairu wa abqa. Bal tu'siruna balik padha mentingno sira kabeh al-hayatad dunya ing urip dunya wal akhiratu hale utawi akhirat iku khairun luwih bagus wa abqa lan luwih langgeng luwih awet. Itu kebodohan yang pertama. Dia bodoh tidak bisa memberi nilai. Barang murah diregani larang, barang larang dianggap iku wong bodoh. Ana bocah dikai kalung karo ibuke 10 gram lah kok dicolot dawet sak mangkok. Iku goblok banget. Wes, wasani itu kebodohan pertama. Kebodohan kedua, wasani utai kebodohan yang nomor loro iku taswifuhu. Oleh ngende-ngende itu kuae taswif iku teko kata saufa. Saufa ya aku arep ku ora tau hasil wong arep. Aku arep mangan ora? Urung arep. Aku arep